Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum teman-teman, kita kali ini mau masak bekicot. Loh, bekicot itu loh. Deng deng. Kita masak. Sek. Mencari bumbu bala. Masak ibu. Oke. Jadi sak mene bola mau. Wes masuk iki. Iki bumbune. Lomboke sak mene iki. Iki. Terus apa wi? Apa wi? Sama bawang. Bawange iki bola. Anune ro goleki mau. Apa nih? Anu. Apa wi? Kejutan rahasia aluminium. Apa wi? Kejutan aluminium barang ini. Ala tak kedel-kedel masuk. Wah, nah, oke. Mending ta? Ning. Wis yo. Bola. Masalah belum? Mencari bumbu bola iki isian, masak kecot. Oke. Boleh sambel ya. Aja. Sponsore wi. Sponsor. Jus. Masak mebu ya bolo. Sama ibu. Ibu tilem. Bisa lah ya kafe. Kayak lek hijau. Ini aku keju. Ini belum. Perhatian to ya aku. Wih. Kau kepanasan. Enek to wi. Kau kepanasan. Nganu ra megokne. Bang. Nganune no tongkate no juga tingkir ra. Oh, Juga kendil. Yes. Heo. Iki. Yes, ngene. Sekarang. Kayak kok kepijat. Umpun bola. Panasan bola jare. Juga kendil iki. Masak kecot. Wah, lambe akeh bola iki lambe. Tongkatku ceblok kene-kene sih. Bumbune akeh bola iki. Wah. Dan banyak pol iki. Cabenya. Yuk. Malah jatuh. Iki mau ceritane. Brabang. Kalau mau cek brabang nggih. Cukup kendile. Kaya rada iwuh ngono nggih. Ini.
mau ceritane nganu bolo. Iso oleh kecot iki ceritane balik nglencer. Nah, nek dalan nek kecot kepites sitok tak ndeki. Lah kok nek sandinge bae akeh. Tak juwi kuwi. Mau. Akhirnya dibeto wasul dimasak. Itu loh teman-teman. Goreng sik ya bumbune. Bumbune rumari goreng sik piye iki? Goreng sik ora bumbune. Ya nonggo sik yo. Kurang berapa bawangnya? Hah? Kok tumbang kok belo. Wah, mesti to dadakan. Digoreng ora wis. Enak entah dulu kok piye benak ya. Digoreng sik. Yo. Jago kendil belo. Jago kendil. Aman. Apa iki? Bawangnya kakean enggak ya? Mas sengak piye ngono. Kuwi ya. Rada akeh bul iki bul. Rada akeh opo manane bul. Iki balik enek bul engko putih nusu. Apa nih rada guys? Babangi jane iki. Hah? Sing malah kurang iki paling. Rambang. Ada, stop. Off. Tomat lah. Tomat ora. Dong jeruk nanti kene nek. Lah iya tak omongne kemongan kuwi to. Kegiatan rahasia aluminium iki. Masa. Endi di posisine? Kene. Ngarepane? Depan rumah no. Oke. Jane kuwi. Serene. Kok bisa real enggak? Wis bae kabeh lebokne. Pembusane coba nih. Dong jeruk tok ora apa iki? Jaga kendil, oncek-oncek bumbu. Iya bumbu nengge masak kecot. Jaga kendil yang oncek bumbu. Bumbune yang ge masak kecot. Kecot kuwi 02. Asik. Ini bola ya. Yuk. Blok bola. Aku banget timbah ini. Ini piye. Siapa yang mau? Ayo. Yang mau bekicot. Sini. Yuk. Bawang pul, yuk. Bawang ini namanya teman-teman.
Lah golek ning ngadek meneng ndi to mau. Dipake nang ngetan kok. Yang gila gawe dikit lek jerokan kuwi. Jero wae kok golek mau. Wes. So, Apa bola genjotan apa? rahasia aluminium. Masa. Ya bener ngono kae. Wes bola lagi mana ulek-ulekannya? Nantikan lah gorengan. Mau digoreng? Oh. Iki dibasih ra? Wong ngono ngono suwiran kok. Wong ngono ae. Suwi ding sik. Lah digoreng ora? Bocor. Bocor bola. Iya. Blok. Sungai kono gone. Kalau ganti marang ndurmu lho. Bos. Marang ndurmu. Marang. Wes, goreng iki. Goreng sik bola bumbune bola. Ki jaga kendil. Ya Mas Aka goreng. Yo. Lah ora kurang gedhi iki wajane iki. Sing rada gedhi ae. Ceklek nih. Oke. Ceklekne bola. Iki kendile dilaki ra iki, sian. Ya usah no. Iki Ya usah no kedile. masak sik bola. Bosek tau. Bae apa? Dan ngono gongso. Ora dinggo sik. Engko ae gongso. Gitu ya. Gongso ya. Gongso sik. Ya wis ono kuwi bener. Ini benar lo kok benar nutek anu nih. Lo nek Gary. Oh no. Itu mau yang goreng bumbu tadi lengoy lho. Ose. Ini kan lo nutek lagi kok. Dicape. Sekilo apa nek ijang ini yo? Enak yo? Yo Ya. ya. Mana nyongko belum? Ya nyongko. Yo. Siap. Ya. Tuangkan minyak. Teman. Ono kendil, coba kendil ono. Iya iya. Oh iya ngono. Pancing meletik-meletik dionan-onan iso ya ni. Kesini aja gede-gede. Yo. Sudah. Gitu sedikit. Bola sepilnya bola. Wah. Sep, Joko kendil iki bola. Wah. Tameng ngene no. Jono. Iki kowe yo. Iya. Pasang lagi. Matane. Wis. Sik. Bila mana? Dene apa belum? Hah? Bila mana? Ini. Ulek-ulek ya? Heeh. Lemah lor apa nih ini? Iki lho kulo kene. Kene asine kok ya iki. Tapi ora enak yo. Jero kanu kan lho. Diremeti. Jero apa win jero kuwi lho. Ah, Udah. kae. Sor. Kene bolo. Ini bolo. Kan kene ae kok. Wes mending. Coba malor sih no. Ya, anu ndi. Coba malor. Coba malor.
Kalau tak ulek nih kalau. Ulek mana? Sepil pawane Bu ya. Iya, sepilnya. Oke, cek. Ini. Uleknya. Opo ki? Bisa lagi. Hah? Wis waktu ndak bola wi. Kayak apa dong tahu itu? Wis toh, lo kena wis dulek. Kayak apa? Ya, ada dulek no. Titik wangi ini oke. Heeh. Di bola piye kae. Dan uleke go kegedean. Lebih gedean. Anu ora mau goreng gua. Apa? Jotan. Nyoco no. Enggak wangi no. Itu titian ya. Sudah apa bumbu? Bumbu. Gula. Gula ya. Kasih garam. Gulanya mana gulanya? Gulanya kok enggak ada. Ini tidak membang ini gula. Iya. Ini ternyata gulanya. Bismillahirrahmanirrahim. Uyain. Lo pula tadi. Apa ya? Enggak apa. Lagi. Arep ya bola request. Bola iki lho, Lombok. Iki adegan berbahaya. Jangan ditiru. Jangan ditiru. Hanya orang profesional ini yang boleh kayak gini. Wow. Jangan ditiru bola. Adegan berbahaya. Aku kurang piye. Acting iki mau aku acting kepedesan ya. Aku gelek gaudi ya aku. Gelek gaudi ya. Sengak. Iki macam apa ya? Wis pokoke tok kabeh. Sok kabeh. Tapi nek goyang-goyang, iki mulai. Ben melu goyang-goyang besti. Iki ki tangane iki kaya wong nyapu nang mburi ngene. Oh, ngene. Oke. Ora kawan. Besti ya ben melok keder-keder. Itu ramai wong itu sing gedul-gedul. HP ini yang gedul iki lho. Itu gale diutung ning apa enggak? Aduh tutuk. Malah rada enak. Enak apaan ora nang. Wes oke. Lagi bumbunya. Boleh dong. Seneng kan? Masih. Ya dong. Ah.
Ya, aja. Diresikan bubune bola. Oh, iya bismillah sik no. Bismillahirrahmanirrahim. Kepedesannya acting iki mau bola. Buaya bola. Wis ha? Kosong. Aku ngono enggak? Kose lagi gedean lo. Weh nah. Ayo sik kung weh sik. Sip. Hah? Oh. Coba kendil nyamuk kamu. Apa iki mau enggak? Pirino sik. Loh, gosong dong kok ora. Ini lo bola wirisnya barangnya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak iki muga-muga. Enak. Tambah setengkas. Oke, sok abe. Lagi. Nyegar sih, Bro. Nyapa matamu? Lo, numpak motor nih lo, apa? Enggak kuat lo. Lor mbak motor gak kuat itu. Dikuat-kuatnya toh. Numpak motor tuh. Karena terus aku numpak motor tuh. Lho cak. Terus apa? Terus ngono. Ndi? Ngono. Ndaku, ngono mbak iki anu. Jaga kendil iki. Sopo kae? Wah, cah ganteng iki. Rene cah ganteng. Halo. Wes. Ini bola. Udah matang bola. Ih, juga kendile ganti. Ganti bola. Bola wis mateng iki. Wis ready. Siapa mau? Masuk kayak ning iso kayak dhuwur ya bola. Oh, kan dhuwur. Dhuwur kayak. Dhuwur sik. Iki naik bola. Yes, ready, oke. Iki. Joko kendil wis kedahar niki punan. Niki kula nggih gedahar. Yes, bola. Bening. Sip. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak keder-keder. Masuk. Oke.